Irunge iku lho. Nek lintang dadi kembang kowe dadi apa? Ah dadi kombang lho, Pak. Oh, Tak iya. entup, tak entup. Ya, pokok aku kudu serasi ya Mas ya. Asik, Lek siap. aku jadi baju. Aku dadi benike. Oh, benike. Kan selalu nempel di hatimu. Lek aku dadi ambulan. Ayo. Dadi apa sampean? Ora to, wong kata-kata liyane kuwi ya akeh lho. Loh kan kita harus serasi to Mas ya. Wis serasi nek kembang kombang, Heeh. nek klambi aku dadi benike kan ya Iya. patut to no. Nah iya lah kuwi mau ben serasi ki piye? Aku kan jadi ambulannya. Kamu jadi apanya? Yo betul Pak Wi. Apa? Mayit. Mayit. Dadi sopir. Ya serasi ngono kuwi. Aku go nyupiri kowe. Kok terus tak. Musik karo gamelan. Oh, ngono ah. Genduk lintang Kairo. Aku sore mau ora ngerti nek enek bintang tamune genduk lintang Kairo. Tak ngerti ya mung gareng tok. Oh niki mboten gawan jenengan berarti. Mboten menika saking panitia. Saking panitia. Ya. Yo, support musik Mas Joro, yo. Inji, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu nduk lintang. Inji, nuwun Nggih. sewu. Nggih. Pun dangu mboten panggih jenengan. Diomongi yo. Kangen lho kula Bapak. Napa nggih? Nggih. Sampeyan yo tanggapane yo ora tau leren. Alhamdulillah. Ora mung ning Nganjuk Kediri tok ya saiki tanggapane tekan Jogja barang luar biasa. Alhamdulillah. Panjenengan kok Semarang? Ya aku nonton streaming kok. Oh, sing nika. Heeh, nonton streaming. Aku ya seruang-seruing krungu jare arep dipek dalang kowe. Saestu lho Pak niku Pak. Pun pandanganipun panjenengan nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Wis mok pikir tenan wae urung. Kowe arep milih bojo seorang dalang wis mok pikir tenan urung. Sampun Bapak. Sampun. Nggih. Miturut kowe keluwihane dalang ki apa? Kok Dalang. mok pilih? Kok ora milih dagelan? Lah boten dagelan iki enek opone ngono. Kowe aja. Sik ya Mas ya. Wis Aku milih dalang ki sampean ngerti Mas? Piye? Dalang ki ganteng, dalangi ganteng. Pinter, cerdas ya to Mas. Berbakat. Iso nyenengke masyarakat Mas, iso ge guyu masyarakat, terus kurang apa meneh? Sugih, Sing kleru iku kowe. Kuwi sing mbok pikir gur sisi positif tok. Hah, Coba goleki negative. Dalang kuwi lah nyambut ke jam piro? Jam 8 wis munggah Jam panggung. 8, heeh. Medun panggung jam piro? Jam 4 esuk. Berarti nek jam 8 teko jam 4 sewengi muput teko omah mesti karipan ku mesti bubuk teko jam 2 sore mongko jam 3 budal lunga. Terus leh acara nggarap PR jam piro? Lah ora penak dagelan. Aku munggah jam 11, jam 2 medun teko omah istirahat jam 6 wis tangi siap nggarap PR. Nah, gak penak duwe bojo dagelan nih Mas. Lah kok ora penak? Lah kok lek pama aku dijak guyon dagelan terus pama aku duwe bojo dagelan, pama aku duwe bojo sampean ya Mas ya. Iya. Terus aku sampean jak guyon terus, ora dikira ngedan aku guyu terus bedino. Lho. Jaluk emas. Gitu Pak nggih. Heeh, njaluk kon-kone emas Njaluk malah Mas, dijak guyon. Malah dijak guyon. Heeh, njaluk pengen dukone sepeda motor, dijak guyon. Kapan? Jaluk omah dijak guyon. Lah kapan seriuse ngono kuwi? Lho, ning kan sapa sing gelem guyon uripe bakal dawa. Ning nek entuk bojo dagelan gak tau guyon uripe cekak. Wah, andani yo Pripun, penak Bapak? bojo dagelan. Nek gak percaya ayo coba rong sasi yo. Bojo kok dicoba? Ayo, tak kandhane
bojomu lho Wingko. Lah, oh bojoku rada budek kok. Oh bojone budek kok bangga lho. Sapa muni amin mau? Amin lho, diamin Ibu Dwi lho. Ora mandi, wong gromongan dagelan kok. Heeh, tetep milih dalang, ya toh? Dalang iki berwibawa. Berwibawa. Ya toh? Terus apa tanggung jawabnya gede. Nggih. Tanggapan terus. Tanggapan Duite terus. akeh. Duite akeh. Nek pas payu. Nek ora payu ya mrongos. Alah Pak Tiwas kula niku pun pede lho Pak. Lah kabeh iki lak dalange rezekine dhewe-dhewe to nduk tang ngono lho. Nggih. Ning diajab kabeh iki iso ndedonga lan budidaya. Budidaya laras sanget Bapak. Iso nyenengke ya lek pomo wis sampean nyonto Kakang karo Bu Dwi to. Nggih. Nyambut gawe bareng. Jan mesra sekali panjenengan kali Ibu Dwi Jan lek arep menggah panggung ngono kuwi mlaku bareng tunuk-tunuk ngono lak ya mesra ngono to Mas soswit lek ora koyo dagelan ngene iki guyang guyu tok iki ge ya apa. Pudar ora kowe. Ayo. Gak soswit belas. Kowe sing mbok pikir grup ketoke penak. Lho kan soswit bahagia nggih Bapak Iya, nggih. iya, bahagia. Bahagia. Oh. Duite akeh bahagia reruntungan. Ngono lho Mas. Ora kabeh sing duwite akeh ki bahagia. Ngono. Contone. Contone. Ya, lah nek dhuwit motongi panjak-panjak kuwi apa berkah Mas Sam? Mending dagelan gak tau motong sapa-sapa, duwe ijen asli halal murni, lahir batin. Piye to iki Rene, jane? Dik. Dawuh, Piye to dawuh, iki dawuh. jane Tak iki? griaji cangkemmu. Alah aku ngerti kuwi regane 10.000 kuwi ning kono mau. Ayo serba 10.000. Penak bojo dagelan. Ayo to Nduk, untuk golek bojo dagelan penak asli. Bojoku lho keteko saking guyang-guyu ae penak. Lah bojomu gendeng kok. Lah ya kuwi makane aku mau. Jenengan nek nyawang nuwun sewu Pak Kangko kalih Bu Kangko saking nggon transit melampah bareng digandeng. iya Rumah kan? samu seneng. Iya Mas. Rumah samu seneng. Iya, Mas. Kuwi ibu jeneng ati anu ya Nduk sakit. Hah. Saestu Bu, mboten lah Mas, ora Mas. Alah. Kelakon lho pake karo buke. Ngopo? Omah-omah jenengan pirang tahun? Wis 19 tahun. Duwe putra pinten? 3. Loh. Putrane ngantek 3, meteng dhewe gak karo kono. Sik cangkemmu tak. Ngono iki Ya piye cok to, Pak? sisan. Iki metenge karo aku. Ora mungkin. Iki lek rabi aku tahun 2006 ya Bu ya. 2007 bayi ya Bu ya. Domongi aku ces pleng. Gawe metenge karo aku. Ora mungkin meteng. Ora usah gawe-gawe. Lah jenengan tanggapan laris terus sik metenge kapan iso bareng wong loro. Meteng dhewe. Jenengan meteng napa gandeng wong loro? Ngono wong loro tengi gandeng ngono. Siji Mas. Lah yo sing meteng sapa? Budui. Lah yo kono ora meteng. Pak Patre dagelan iki rada gendeng nggih, pun mboten usah di nganu ngoten. Lho nek dagelan waras gak payu, Nduk. Wis golek dagelan sing waras gak payu. Oh, berarti meteng dhewe ya? Meteng dhewe gak karo jenengan. Oh iya. Jenengan gur titip saham. Mas, lek sampean dagelan gendang terus sing nimbali mriki jenengan sinten? Aku sing nimbali, Pak. Lho berarti jenengan sami mawon ngelokne Pak Dalang no. Lho, sing kondo ora sapa? Kono yo gendeng lho. Ah bener. Loh, Aku ya gendeng Nduk Tang. Nek sing gendeng ora aku tok. Sinten? Ya gone ya gendeng enek dalang gendeng kok ditabuhi. Loh, piye iki? Loh, Lah, kandhane iki yo. masalahe Mas. Wis ngerti ngene iki gendeng ya. Gendeng. Terus Ditabuhi. Sing nimbali awake dhewe piye Mas? Kok iso nimbali awake dhewe jare awake dhewe gendeng Mas? Ayo, muni gendeng kowe ora Muni yo. bayaran. Ayo. Bos. Masyarakat lagi sing bayar. Aku bertanya loh ya Mas ya. Heeh. Aku kan Dalange bertanya. gendeng ya gone gendeng, sindane gendeng, dagelane gendeng. Lah, Terus sing jaremu nanggap gendeng. Jaremu gendeng kuwi mau. Ya toh, aku kan bertanya Mas ya. Sing nanggap ki bijaksana. kok iso? Kok iso? Ngerti wong gendeng diklumpukke dikei dhuwit ben iso urip. Lah wong gendeng nek gak jenengan kei dhuwit uripe piye jajan? Iki lho nek ora dikei dhuwit jenengan, pendak esuk gur nabuhi kentongan ae. Nanti mang nabuh ndasmu. Lah kok mrono parah. Ya. Tenan lho Nduk Tang. Nggih. Aku ora ngerti lek ki mau enek awakmu ngono lho. Aku lek ora diomongi karo Pak Kasun Lah. aku ora dong. Lah nggih. Bareng enek awakmu dik saiki saya gedhi. Duh. Alhamdulillah. Saiki kelas piro? Kula sak menika kelas 2 SMA, Bapak. Ya piye reng cah kelas 3 SMA reng. Yo masuk sih. Apa nih? Ya masuk suarane ya apik, piyayine ya becik. Atase kelas loro pintere ngene. Aku mbiyen kelas loro SMA lagi iso maling ngono. Maling kok bangga piye? Maling hatinya seorang wanita itu loh jatuh cinta padaku. Playboy.
Piye? Mempermainkan hati. Aku jane gak mempermainkan hati wanita, Nduk. Ning wanita-wanita ku lho ding do jatuh cinta padaku. Mula raiku jane iki gantengmu kaya apa? Masya Allah mula nok. Aku demi keberlangsungan keluarga, demi omah-omahku langgeng, raiku tak orek-orek. Lho nek raiku ora tak orek-orek, piyai kene do seneng aku kabeh omah-omahku bubrah. Saking gantenge. Jenengan percados, Bapak. Gak raine kaya modele ketek ketulup ngono kok. Jenengan mosok pun nate ngertos ketek ketulup. Wis, Jajal bentuke piye? ya kaya kowe kuwi. Lah. Tak kira kono praktekno. Ra. Iki nduk lintangi ke cilik ke jaman ketemu karo bapak ke umur piro nduk kelas piro? Umur 9 tahun kelas 3 nggih. Kelas 3 SD. Nggih. Oh, pertama kali nduk lintang nang panggung ikut wayangan iki melu Pak Kangko. Pertama kali, Mas. Jan aku ki durung nyinden ngono lho, Mas. Jek pakai kebaya lugu terus bukan sanggul yang kecil. Oh, nganggo cemol. Wah, ya elok tenan. Awet belajar nderekke panjenengan nggih Bapak matur sembah nuwun. Bimbinganipun panjenengan Ibu Duwilan, rencang-rencang Dwija Laras. Nggih. Alhamdulillah. Nyatane cara pamor saiki wis moncer awakmu. Amin. Bapake melu seneng. Panjenengan. Heeh, tetep dijogo keseniane awake dhewe ya, Nduk. Nggih. Berkibarlah setinggi langit untuk selalu melestarikan budaya wayang kulit. Nggih, laras betul sekali, Bapak. Kowe arep matur nuwun karo sapa saurunge nembang? Nggih. Nggih, tentunya terima kasih banyak kepada semua Desa Mungkong, warga masyarakat Desa Mungkong nggih. Nggih. Kecamatan Rejoso, Mas. Betul. Rejoso. Piye to? Aku ngantuk kok. Wong son bantere kaya ngene sampai tekan kono lho, Mas. Mosok sampean ora krungu aku ngomong apa? Ya son ya banter nek birik jenenge ra. Apa kae jenenge? Son mini wong ki son iku apik tenan kok. Lah iya, kok iso ora krungu iki? Krungu ning ya gur tak matke tok. Aku gak melu-melu kok. Lah salahmu milih milih dalang kok. Alah, ngono nesu. Atrayo tenan jane. Ya ora nesu. Lah napa? Ya meri lho. Aku ket biyen dagel kok gak enek ya. Sinden anggere tekoki besok nek entuk bojo apa? Dalang. Dalang gak enek, dagelan gak enek gumun aku. Domongi dagelan marai gendeng kok ya. Padahal bojo dagelan penak-penake wong urip lho. Piye penake, Mas? Wonge humoris. Banyak tawa. Nek kaya aku ra neko-neko nggodani cah wedok ya ora tau. Aku pomo kepepet sewani nggodha ya gur burini tok. Mosok burini tedas tak godha. Galau, Pak. Galau lah kok. Iya. Nggih. Dongane piye mau bacotno? Nggih. Kyai Mungkung Rejoso Nganjuk. Mungkung Rejoso Nganjuk. Doanya satu, Mas. Piye? Aku kira kedawan-dawan koyo sampean ke mau lho, Mas. Dungane siji piye coba? Pokok intine selamat. Panjang itu artinya, Mas. Selamat. Selamat. Ya toh, bener. Contone, selamat ki selamat piye, Nduk, Tang? Nah, nggih, selamat. Coba lek wonge sugih, tapi lek ora selamat piye, Mas? Oh ya bener omonganmu. Heeh, terus nek wonge ganteng, pinter, ora sugih, selamat. Lek ora selamat piye jale? Wah, bahaya jenengan Pak Jenengan ora selamat kok. Lah sapa? Kok iso? Lah Anom Dwija Kangko lho. Mula gathuki Ki Slamet Anom Dwija Kangko. Awak ditambahi dhewe. Lah jenengan yo sing-sing kok iso. Wis bakune seger waras selamat sekabehane. Amin ya rabbal alamin. Amin alhamdulillah. Tuku kangkung ning Pasar Turi. Tuku kangkung ning Pasar Turi. Warga Mungkong pinaringan kathah rezeki. Amin Allahumma. Amin. Wes. Wis tok. Oke. Ya pokoknya doa yang terbaik-baik Mas buat ya. Semua warga Desa Mungkong yang hari ini luar biasa hadir tumplek-blek. Banyak sekali manusianya seperti pelautan ya Mas. Ya tumplek lungguh aja blek nek blek gak tiba. Maksudnya itu saking banyaknya saya tidak bisa mengartikan Mas. Ya wis manut-manut. Nganggo sarung dinggo salat. Nah? Piyai Mungkung muga-muga kabeh selamat. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk Lin. Nggih. Iki ana sing nyuwun tembang kangen. Nah. Tembang kangen. Mboten gendinge kangen. Oh, kangen. Kangen. Nyuwun dipun bawani komplit Pak Kangko, nggih. Ya, coba bawanono. Kangen apa kowe sing bawa reng? Gentenan karo Lintang reng. Gandrunge Lintang. Ayo Mas. Sendika. Mosok ora iso. Oke wong ayu. Cara kembang ki Lintang lagi mekrok-mekroke lho kuwi. Pengen roh lae mekrok aku. Irunge iku lho. Nek
lintang dadi kembang kowe dadi apa? Ah dadi kombang lho, Pak. Oh, Tak iya. entup, tak entup. Ya, Asik. pokok aku serasi ya Mas ya. Asik, Lek siap. aku jadi baju. Aku dadi benike. Oh, benike. Kan selalu nempel di hatimu. Lek aku dadi ambulan. Ayo. Dadi apa sampean? Ora to, wong kata-kata liyane kuwi ya akeh lho. Loh kan kita harus serasi to Mas ya. Ya serasi nek kembang kombang, Heeh. nek klambi aku dadi benike kan ya Iya. patut to no. Nah iya lah kuwi mau ben serasi ki piye? Aku kan jadi ambulannya, kamu jadi apanya? Yo betul Pak Wi. Apa? Mayit. Mayit. Dadi sopir. Ya serasi ngono kuwi. Aku kok nyupiri kowe. Kok terus tak cekel pedale tak lebokke zlep. Ah asik iki. Mlebu gigi siji maju buanter. Yo. Nyandi. Nek ambulan arep nendi yo ning rumah sakit to. Iya. Ayo Mas. Ayo bawanana suaramu reng. Bawa. Nah, ya. Oke, semua para pemirsa harap tenang, didengarkan, dicermati. Oke, siap ya? Siap? Oke, 1, 2, cekrek. Oh tak kira apa bawa loh Mas. Kangenku tanpa upama. Tepuk tangan. Alah. Suaranya apik juri ya. Juri apa? Juri apa? Masya Allah, juri mau copat Pak. Kowe kuwi. Lah, dek esuk juri mau copat kecamatan, sesuk 17 juri mau copat kabupaten. Aku juri mau copat to. Mosok suarane elek geser. Lulusan isi ndi to jane? Isi aku saiki wis pindah, Nduk. Pindah nang ndi? Undip. Undip. Universitas Diponegoro. Hah, ngawur jenengan iki. Undip ki apa? Universitas di Purwodadi. Apa ya enek Universitas Purwodadi iki lho. Dosane ibuke Mbak Cumpe lho. Heeh. Bu Siti jenenge. Masa Ibu Cempe Siti? Siti yo. Bapaknya jenenge sapa? Manto copet. Sapa? Manto copet. Kok iso delok manto copet? Mergo sak RT niku jenenge manto enten 3. Ha? Sing setunggal iki manto tukang kayu, Ha? sing kaping pindho manto becak. Lah sing ketiga niku Bapak Cumpe. Manto? Copet. Mergo biyen nom-nomane ganteng iso nyopet atine wong wedok-wedok niku lho, Pak. Iya. Untung mbok kira tukang nyolong. Yo ora mungkin. Mboten yo, Mbak yo. Mboten yo. Sing nyolong genah kowe no yo. Mung sliramu kang dadi dalenging hati. Kowe pomo anu nduk tang. Nggih. Pomo milih gareng kuwi pas jane. Kuwi yo iso ndagel, yo iso ndalang. Aku Dek. Tapi kula mboten no, Pak. Lah ngopo? Kula sing nika mawon. Oh sing nika. Nggih, kuwi wis duwe bojo kok ya tang. Lah nggih. Nah, golek sing nom-nom akeh ngopo golek tuwekan. Lah iya. Lah. Tuwek-tuwek cek jos nduk masamu. Nyambut gawe ini lho, Oh Pak. nyambut gawe. Wong ayu. Dalam. Senadyan ora kabeh kembang bisa tandha tresna ning mawar kae iso. Senadyan kabeh tumbuhan ora iso urip tanpa banyu, kaktus kae iso. Senadyan akeh wong wedok ora iso ngluluhke atiku ning kamu bisa wong ayu. Mas. Lanjutkan. Selawes anggan kunangga seliramu Piye wong ayu? tansah ngelelita. Yuh, tangane iso empuk ge alus sing ngene. Ya iya no. Ya Allah ampune. Apa Mas? Marung wijik to, Nduk. Loh, wangi toh? Wangi opo mambu grehasen no? Kok wadake wangi lho Mas.
Mas, aku mau wis semprot parfum akeh lho mau. Mosok to? Heeh. Jajal. Masya Allah. Alah. Bayaran dagelan rasa piro Pak? Badine yo ngono kuwi tok lho ngono kuwi asline. Lah ya. Sopo mau bati gareng mau muni sapa mau? Yo bener kok. Rasa kangen. Yo, apa ya kuwi mau lirik apa ya? Kok balik ngarep dhewe ne lho. Kok iso? Ngelingono. Aku grogi wong ayu. Lah napa? Lah kulin aku nek ning omah nyawang ibu Rikala jaman kepungkur. Lintang. Sliramu. Niki bawa nguyang-guyu piye to? Seneng atiku wong ayu. Iso cedak lan siramu. Pak medeni, Pak. Heeh, kaya gendruwo. Lah nggih. Seliramu nate ngendika tresno lahir terus sing gandengan budi aku yo iso. Ora meri to Bu bagane dhewe. Ora kok aku ora iso, aku wis tau. Malah ora meri. Mas, wis katam ya Mas yo. Wis katam. Sopo? Yo lek Ibu. mesra-mesra yo. Ibu le mesra to? Nggih, ibu kalih bapak to, Mas. Lek sok tau ora kober. Sing lanang lari sira umum, sing Kok wedok lari micin sira umum. ngono to? Lek petuk ya opo? Oh bener, heeh. Ngono kok iso meteng lho gumun aku. Ya iso. Mosok suntik. Apa? Ibu ngendika sithik gak jelekit Piye? ning mobil. Heeh, pancen mobilku tek lambu kok. Ora, aku terus bayangke sing nyopir aku, Pak. Kuwi ora keblebeken. Yo, buka celuk sik, Nduk. Lintang. Pitong sasi lawase Base, Mas. mong sliramu wong bakos Campur sari. dadi ati renani mong tansah impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya Mas ya tak jalani ngelingan rikala jaman semono sliramu janji aku setia ngenteni lahir batin tresnaku terus ingati kangen wong kangen ini rasane rindu-rindu wong bagus kuwi tak tunggu wong kangen apa tandane rindu-rindu tambani kudu ketemu kelapa muda kinai tinggal Yo, Om. Makanono aku kang undang kasmaran Men gayeng men disusul karo Neha. Neha. Dangdute wong loro. Yo, tipung dangdut, Mas. anti musadani wong Neha. Yo, Om.
bersama